Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun para kadang sutresna sedayanipun nggih. Salam santun, salam damai, salam sejahtera. Sugeng pinanggih nggih. Ing wekdal menika kita saged pinanggih malih. Saderengipun monggo kita tansah memuja raos puji lan syukur kita nggih dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Awit ing wekdal menika kita tansah dipun paringi kesehatan nggih, seger bergas kesarasan. Ugi ditebihaken saking memala nggih, tebi saking nir ing sambikala. Para kadang sutresna sedayanipun nggih. Terus wingi-wingi nggih kita ngobrol diskusi ingkang ringan-ringan kemawon berbagi informasi nggih. Ing wekdal menika monggo diskusi nggih tentang ajaran luhur ingkang adiluhur hingga babagan memayu hayuning bawana nggih. Niki mengke bahasane campuran nggih. Terus wingi-wingi monggo saderengipun kita ngopi rumiyin nggih. Memayu, memayu nggih. Itu kata kerja yang artinya nggih menika membuat ayu, mempercantik, memperindah nggih. Hayuning itu kata keadaan yang artinya keadaan yang ayu. Menika keadaan ingkang sampun sae, ingkang cantik, ingkang indah nggih. Lan bawana nggih menika artosipun benua atau bumi. Nggih menika alam semesta menika nggih. Jagat raya nika nggih. Dadosipun arti harfiah nggih menika secara harfiah nggih dari memayu hayuning bawana nggih menika damel ayu bumi ingkang dipun ciptakaken dalam keadaan inggih menika sampun ayu, sampun nggih menika sampun sae, sampun apik, sampun indah, sampun elok nggih bumi menika. Dalam hal ini mempunyai arti yang ganda, inggih menika bumi dan isinya secara fisik atau ekosistem serta kehidupan di bumi ini memayu hayuning bawana secara utuh merupakan falsafah untuk tujuan dan landasan hidup. Landasan hidup, nggih menika landasane hidup manungsa, hidupnya manusia di bumi yang tentunya dia nggih menika di bumi ini memang wonten ten pundi meneh nggih. Wah, teng planet nggih. Nggih menika kawanto memayu hayuning bawana menika nggih menika bumi ingkang sampun keadaan ayu menika kita damel tambah ayu boten kok dirisak nggih. Tapi kawontenan sakmenika pripun nggih? Kula nggih kadang-kadang nggih prihatin nggih kawontenan bumi sakmenika. Hutan sampun napa indah, sampun ayu, saged menahan napa debit air nggih, supados boten longsor, boten banjir, ditebang. Pripun nggih? Nggih boten saged anu nggih niku sing ingkang gadah kepentingan nggih kula boten wantun nggih. Niki kita bahas bab-bab nggih menika nggih pripun nggih kembali ke diri kita piyambak nggih. Tentang kesadaran nggih, kesadaran banget kedahi kita saged nggih menika membuat ayu nggih menika bumi menika nggih.
pun risak. Berarti ngoten niku pesene leluhur kan ngoten nggih. Falsafah ini diperkenalkan oleh beliau nggih menika pujangga besar Ronggo Warsito sebagai wujud falsafah dan tujuan hidup Memayu Hayuning Bawono menganjurkan agar manusia hidup digunakan untuk terus-menerus meningkatkan kualitas hidup dan kualitas ekosistem bumi. Ini kok saged selaras nggih, selaras seimbang. Apa ingkang ibadah sami-sami titah sami-sami ciptaan nika saged selaras seimbang berdampingan nggih, selaras. Humanis nggih, berarti nggih ngoten niku. Salajengipun nggih menika Memayu Hayuning Bawono menika terdiri saking telung bagian, 3 bagian nggih menika. Setunggal Memayu Hayuning pribadi, kalih Memayu Hayuning keluarga, 3 Memayu Hayuning bebrayan utawi sesami. Lan pribadi inggih menika suatu proses untuk terus-menerus meningkatkan kualitasnya diri. Kita sebagai manusia inggih menika human quality. Bebrayan artinya pergaulan atau interaksinya antar manusia. Dadose Memayu Hayuning bebrayan inggih menika suatu proses damel nggih menika terus-menerus meningkatkan nggih menika interaksi antar manusia. Pribadi dan bebrayan inggih menika dasarnya ialah merupakan persyaratan yang diperlukan untuk mencapai tujuan hidup. Tujuan besar nggih. Memayu Hayuning Bawono, kalau 2 persyaratan ini dipenuhi maka kehidupan manusia akan indah dan ayu. Menika nggih selaras, seimbang, harmonis, humanis nggih. Menawi sedaya wau saged sami-sami nggih menika menjaga nggih. Kita dadosaken napa khalifah ing bumi menika inggih menika supados saged njaga ekosistem menika nggih. Kita kembalikan ke diri kita biasa. Hubungannya kalih mungkin mengke nafsu nggih. Menawi saged mengendalikan sedaya nafsu, kita saged menjadi apa njaga keharmonisan menika, keselarasan menika nggih. Tansah damel kesaenan ing bumi. Menawi kanggunan nafsu nggih. Terbelenggu nafsu mungkin nggih serakah, mungkin angkara nggih. Bumi itu sebagai sumber kehidupan akan senantiasa ayu, jumpa tidak rusak oleh ulahnya manusia. Jika manusia hidup rukun, tidak ada perang, permusuhan, atau saling benci. Tentu semua itu idealnya seharusnya begitu. Itu keberayaan gitu ketahe nggih guyub rukun nggih saling ngajeni nggih ngurmati nggih ngoten nggih. Menawi menika saged dipun trapaken manungsa sedaya bakal nggih menika bahu membahu nggih menika saged napa damel ayu bumi menika. Tapi menawi nggih saling permusuhan benci nggih antene nggih kompetisi nggih persaingan supaya aku kudu paling unggul dhewe. Nah, sampun ngoten nggih pripun nggih? Badhe menghalalkan segala cara apa mawon nggih. Mboten mikir berarti sampai rusak tatanan. Nika nggih, nika sedang kita tebi nggih para sak kadang sutrisna sedayanipun. Nggih.
Harapane nggih menika saged ideal nggih. Hubungan menika saged ideal, selaras, seimbang. Karena harapan itu mencerminkan nggih menika memayu hayuning bawana sebagai falsafah hidup, sebagai pedoman hidup. Landasannya dari memayu hayuning pribadi itu adalah eling lan waspada. Menawi eling lan waspada menawi dalam Islam nggih menika zikrullah wa taqwa. Eling lan waspada yang nantinya diurai dalam berbagai ajaran lain yang lebih detail. Oke, para kadang sedina mungkin sampun paham bapak menika ajaran saking leluhur gitu turun temurun ya. Salajengipun memayu hayuning pribadi dalam pelaksanaan sering kehilangan konteksnya, kehilangan artine, kehilangan maknane. Nggih menika ugi kehilangan apa? Tujuan. Nggih. Contone tuladhane nggih kathah ingkang napa bertapa, tirakatan, menika kanuragan, kesaktian, dan berbagai upaya yang bisa mendapatkan kekuatan dan kesaktian. Nika saestune nggih, nak menurut kula piyambak sih nggih radi klintu nggih, tapi setiap nggih pripun nggih setiap yang kan gadah pemahaman piyambak. Nanging menawi dipun resapi, menawi dipun renungi nggih, mungkin nggih wonten klintunipun nggih. Kok memayu-mayu pribadi kok golek kasekten ngeten niku. Maka itulah yang sering berlawanan dengan makna memayu hayuning bawana itu sendiri. Yang mana harusnya mengupayakan meningkatkan interaksi antar manusia. Ya. Memayu hayuning bebrayan memerlukan kualitas manusia yang diperoleh dari upayanya, dari lelakunya. Nggih. Nggih menika memayu hayuning pribadi. Menawi pribadine sampun sae, berbudi pekerti luhur, nggih, akhlak mulia, salajengipun hubungan bebrayan nggih tentunipun nggih sae nggih. Wonten unggah-ungguhe nggih teko slira nggih. Tanpa manusia yang berkualitas, maka sinergi antar manusia tidak akan mampu tercapai, terwujud. Kula pilih para kadang sutresna sedaya sampun paham bab menika nggih. Mila kita monggo sareng-sareng dipun renungi bab memayu hayuning bawana menika, ya menika kita kedah nglampahi rumiyin nggih menika memayu hayuning pribadi, memayu hayuning keluarga, memayu hayuning bebrayan. Sami kita renungkan nggih supados saged selaras, seimbang, harmonis nggih. Kita merenung sakniki pripun nggih keadaan wonten Nusantara nika, keadaan wonten Indonesia nggih, ekosistemnya pripun nggih. Nggih menika kualitas manusianya pripun nggih. Niku kadang-kadang nggih kula pripun nggih. Mboten saged ngendika napa-napa, mboten saged ngomong napa-napa nih. Bagaimana kondisinya secara ekosistemnya nggih wonten Indonesia? Bagaimana interaksi antar anak bangsa Nusantara pada umumnya nggih. Kita mangertosi sami padha-padha pribumi, padha-padha anak bangsa kadang-kadang nggih
salah paham nggih kita tingali wonten medsos, wonten berita-berita, wonten niki nggih kathah sanget nggih. Boten saged pripun nggih, hubungan boten saged harmonis nggih menika boten saged selaras, seimbang wonten ingkang hebate nggih pripun nggih, pengin menangi dhewe lah, ora gelem disalahno. Aku salah kowe sing apa kowe salah, aku sing bener. Kowe mboten purun enten ngakoni salah. Tapi sing di luar dirine wae disalahno. Lah pripun nggih, nah hubungan ngoten niku nggih pripun? Kedahe nggih saling menghormati nggih, saling ngajeni kados welinge nggih para leluhur kala rumiyin nggih. Salajengipun wonten pitutur leluhur ngeten nggih mungkin pesene kagem para nggih putra putra-putri Nuswantara nggih. Jangan pernah untuk berhenti hanya karena merasa diri sudah bisa menyatu dengan Tuhan. Sebab perjuangan yang sebenarnya adalah apa yang akan kita berikan dalam hidup ini. Secara luasnya, ini menika bangsa ini. Untuk itu, buka semua jagat kita dan naikilah Garuda yang ada di dada kita, genggam trisula kita untuk mampu mewujudkan satu, memayu-hayuning pribadi dalam arti untuk memerdekakan diri sendiri. Dua, memayu-hayuning keluarga dalam arti untuk memerdekakan keluarga. Tiga, memayu-hayuning bebrayan atau sesama dalam arti untuk memerdekakan sesama. Empat, memayu-hayuning bawono dalam arti untuk memerdekakan bangsa dan semesta. Ngoten nggih, pesene leluhur. Bangunlah semua bangsa Nusantara, buka semua senjata cakra. Oke, saking ajaran luhur. Setunggal, Mandala Kusumka dalam tingkatan yang pertama ini, semua itu masih memikirkan tentang nafsu syahwat, gaya hidup, jabatan atau kekuasaan, serta segala yang bersifat kebinatangan merupakan kualitas manusia yang paling rendah tingkatannya. Kaping kalih Mandala Sebo inggih menika adalah tingkatan yang kedua dalam tingkatan ini di mana seorang masih memikirkan tentang dirinya sendiri. Tiga, Mandala Raja. Dalam tingkatan yang ketiga ini hanya dapat dicapai seorang jika orang itu bisa memikirkan tentang kebajikan. 4. Mandala Wening. Tingkatan yang keempat ini hanya dapat dicapai apabila seorang itu telah mampu memikirkan tentang welas asih. 5. Mandala Wangi. Tingkatan yang kelima ini hanya dapat dicapai jika seorang itu telah memikirkan tentang kebenaran dan keadilan. 6. Mandala Agung. Yang keenam ini adalah tingkatan yang hanya dapat tercapai seseorang jika telah memikirkan tentang bangsa dan negara. Mungkin sagedipun sebut nggih negarawan nggih. 7. Mandala Hyang. Untuk tingkatan yang ketujuh ini mungkin hanya seorang yang sudah di tingkat kewalian yang dapat mencapainya jika seorang memikirkan tentang kesemestaan. Itu pun memikirkan tentang kedamaian dunia. Itu ajaran leluhur, pesene leluhur ngoten niku. Mugia saged dipun pahami nggih. Ora gadah susah-susahipun. Monggo kita sarang-sarang apa
ngayahi sedaya dharma ingkang gesang menika nggih wonten Madyan Bubayan Agung menika kanthi nggih menika ngugemi napa ngugemi nggih menika pesene luhur nggih menika wau sampun dipun sebataken nggih memayu-ayu ning pribadi, memayu-ayu ning keluarga, memayu-ayu ning bebrayan, memayu-ayu ning Brahmana. Sedaya wau saged terwujud menawi kita saged nggih menika membangunkan kesadaran diri inggih menika saged netepi ngugemi inggih menika budi pekerti ingkang luhur akhlak mulia ingkang sampun dipun ulangaken inggih menika para leluhur. Nggih ngaten mawon nggih tetaturan obrolan ringan diskusi berbagai informasi ing wekdal menika dan mugia kita saged napa sami-sami saged merenung ngresapi napa ingkang dipun welingaken nggih para leluhur dhateng kita sedaya bilih nasihat menika adiluhung sanget menawi kita purun nguri-nguri nggih. Para kadang sedaya saipun kasmanten menawi atur kula wau wonten lentar-lentune kula nyuwun ageng pangapura. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.